menandakan bahwa pagelaran Turunggo Mustiko kali ini kita mulai. Mari kita saksikan mulai awal hingga akhir pertunjukan pada malam hari ini. Turunggo Mustiko. Sari pada malam hari ini kita siarkan langsung lewat media sosial panjenengan sedoyo. Nuwun Bapak Ibu ingkang ndahat kinurmatan. Saderengipun acara jaranan Turunggo Mustiko wonten kalan punika kawiwitan kasuwun panjenenganipun kadang kula sembah panjenenganipun Bapak RW Bapak Suprapto menika katuran jenengan saking papan panjenenganipun tumuju wonten ing sasana pangandikan ingkang saperlu katuran maring dawuh-dawuh pangandikan dumateng Bapak Ibu pemirsa tamu undangan kawon kalenggan samunawuh. Monggo wekdalipun kasumanggaaken panjenengan Bapak Umum monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahirabbil alamin
wa bihi nasta'inu ala umurud dunya waddin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng para bapak, para ibu, pinisepuh ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Kepala Desa Pucung Kidul ingkang sangat kula hormati. Bapak Kasun wilayah RW 1 dan 2 ingkang berbahagia, ugi masyarakat warga RW 2 Dusun Kerajaan ingkang kula sayangi. Kula ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng kepanggih kalian warga Jaranan Turangga Mustika badhe ngibur panjenengan. Saderengipun kula sumela atur sekedhik inggih menika kula minangka ketua panitia inggih menika RW 2 Dusun Kerajaan kula matur nuwun sanget dumateng Bapak Kepala Desa Pucung Kidul ingkang sampun memberi izin, ugi Bapak Muspika Kecamatan Boyolangu ingkang sampun memberi izin Jaranan Turangga Mustika saged pentas ing dalu menika. Kula matur nuwun sanget dumateng Bapak Mustika ingkang sampun memberi izin dumateng kula. Ugi dumateng warga RW 2 Dusun Kerajaan ingkang sampun membantu lancaripun grebeg sura ing wekdal dalu menika. Tanpa warga kula boten saged melampah. Kula matur nuwun sanget bantuanipun bapak-bapak lan ibu-ibu arupi tenaga utawi bantuanipun saged kangge nglaksanakaken nggih menika pentas Jaranan Turangga Mustika ugi grebeg sura menika. Mugi-mugi atas keikhlasan panjenengan pikantuk piwales saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dadosaken amal ingkang sae, amal ingkang dipun petok benjing wonten yaumil akhirah. Amin ya rabbal alamin. Lan mugi-mugi tahun yang akan datang warga RW 2 saged mentasaken malih, saged nindakaken nggih menika grebeg sura kados menika. Dene mangke mbok menawi kalapatanipun wonten kalapatanipun para penari Jaranan Turangga Mustika sareh nggih pun dangu mboten pentas pendak taun nggih niki wonten kekelintuanipun saderengipun kula matur ingkang sak ageng-agengipun. Kita akhiri mbok bilih wonten kelepatan nenggen kawula matur kula nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.